kunjung bang trate kang tumiling angulati puspita kang medem endah ing warni Kanjeng Hyang ing Talkondo sak sampunipun paduka Kanjeng Hyang lenggah ingkang prayogi Hyang keparenga ingkang wayah nyuwun dawuh anggen kula badhe pepanggihan kelawan dutaning Pandhawa karana kula sampun nampi nawala menawi badhe wonten duta agung kang lumawat dhumateng negari Ngastina njabel wangsuling Indra Prasta sak jajaripun sarta sepalipun negari Ngastina. Ya keparenga paduka Kanjeng Hyang paring dawuh badhe kula nggih ngawekani rawuhipun Sang Nata duta dhumateng negari Ngastina. Astungkara sidang sekaring dawana langgeng. Putu Prabu dawuh pangandikanipun kaki iki adhedhasar jujur kelawan adil aku ngadeg ana tengahing bebener mengkene yen to Duryudana jeneng sira nggondheli negara Ngastina kuwi janjane mono ya kleru Pandhawa njaluk baline kamukti separone negara Ngastina kuwi ya ora bener sebab sing darbe pangwasa negara Cina kuwi pun kaki trah Sang Barata kuwi ora liya ya mung pun kaki. Sediaku becik
nanging bener ngendikaning para sesepuh duwe sedya becik kuwi durung karuan yen to dadine apik. Kuwi pancen para nyata. Karepku mono uripku tak nggo tombok, uripku tak nggo wadal, bektiku karo swargi Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa. Aku nglakoni wadat tanpa krama. Aku moh jumeneng nata, ora woh karukunan, awoh dardah. Sakwise negara tak pasrahke Yayi Wiyasa. Mula kang saka kuwi nggih Duryudana ngemano kadang. Ngemano kadang. Luwih becik negara Ngastina iki nggon mukti bebarengan. Upamane yen to sira ngrilakake Ngendra Prasta mbok balekake lawan para Pandhawa, aku percaya Pandhawa mesti ora bakal ngucik negara jalaran. Pun kaki wis krungu para Pandhawa rikala babat wana marta minangka liru. Minangka liru. Lirune tegese Pandhawa wis nglilakake Ngastina, wis entuk kamukten pribadi netepi Dewa Satriya, entuk kamukten Ngendra Prasta. Terus kapusan lakon Pandhawa dadu dek semono kae. Lah yen to dipetung dinalar. Sing luput ki sapa ayo dipenggali. Mula Duryudana balekno Ngendra Prasta kabeh sak jajahane. Rembuken kanthi kawicaksanan. Sakwise mengkono Pandhawa mesti mulung atine Ngastina Lestari sira kang jumeneng ratu. Pekaten ya. Yo. Bapa Durna kados pundi? Inggih, Ger. Langkung prayogi mekaten. Menapa dawuhipun ingkang Hyang Ngetal Kandha kula sarujuk jalaran menawi dados perang gegempuran perang kadang kula ingkang dosa, Ger. Kula ingkang lepat. Sabab Pandhawa nggadahi kasekten, Kurawa nggadahi kasekten menika meguru kanyan kula. Menika murid kula sedayanipun. Maka rikala semanten anggen kula paring piwulang Pandhawa Kurawa. Ngelmu kuwi iki nggonen siji memayu hayuning jiwa, kaping pindhone memayu hayuning kulawarga, kaping telune memayu hayuning sasama, pungkasane nggonen memayu hayuning bawana. Mboten dipun tindakaken ingkang samestinipun malah dienggo perang kadang. Lah, ngelmu kula menika rak musprata nggih. Lah menawi wonten lalampahan kados mekaten. Manah kula tumut sakit nggih. Sakit manah kula. Cobi to. Ing atasipun setunggaling guru paring pimulang kaliyan siswanipun ora awoh kebecikan, ora awoh kepinteran, ning awoh dardah. Sampun. Mbok guru sinten kemawon, tartamtu badhe nelongso manahipun. Katen atur kula nggih. Iye. Bapak Dina matur nuwun. Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka kados pundi Rama? Inggih nggih. Kula menika janipun rak sakjawining kulawarga ibaratipun njabaning garis ana njaba pager mung dayoh. Upami kula menika mboten matur nggih mboten dados menapa, nanging awratipun kula menika dipun sepuhaken jare maratuwane sing duwe kraton Ngastina. Sak saged-saged kula badhe matur. Nggih menapa ing dados krenteking manah kula nggih. Ngaten. Langkung prayogi Ngendra Prasta nek perlu Ngastina pisan. Sak wetahipun pun paringaken ingkang rayi para Pandhawa. Dipun paringaken ingkang rayi para Pandhawa sedayanipun. Menika anak Prabu ketingal wibawa. Anak Prabu Duryudana ketingal wibawa wicaksana. Ampun. Mboten sisa sepalihipun negari Ngastina sedayanipun pun paringaken ingkang rayi para Pandhawa. Ngendra Prasta sak jajanipun pun paringaken ingkang rayi para Pandhawa sedayanipun netepi lati pakarti nyawiji ber budi bawa laksana sabda Pandhita Ratu dipun tetepi. Lah atur kula ingkang kados ngaten menika mboten mapan wonten ing lati nanging kula bandhani terus manah menawi paduka anggen anak Prabu ndaratur kula Ngastina Ngendra Prasta pun paringaken para Pandhawa paduka anak Prabu kula lintoni negari Mandaraka sak wetahipun amargi menapa kula sampun sepuh nggih kula sampun sepuh kula kepengin badhe mahas ing Asamun kula badhe minggah pertapan harga belah kula badhe nebus kalepatan kula
rikalanipun kula damel kacintrakanipun Rama Perempuan Begawan Bagaspati. Negari Mandaraka kula pasrahaken paduka anggere anak Prabu. Idep-idep kula badhe muktekaken anak kula pun Banwati. Mekaten nggih. Lila legawa lair terus batos. Mekaten Rama Prabu. Inggih. Kakang Prabu Ngawangga. Kula wonten dawuh ya. Kados pundi? Keparipun Kakang Prabu Ngawangga. Kula dawah kantun kemawon janji, ibaratipun gendhing kula dawah gong wingkit piyambak kemawon. Paman Sengkuni, wonten timbalan iki ngadhahi. Piye panemunira paman? Nggih. Jaripun kula badhe matur dawah kethuk kemawon. Menawi dawah gong kok kesuwen. Namung rening kula menika pun dawuh matur ngaten. Mboten wonten tiyang gesang kok jarak golek sangsara menika mboten wonten. Sedaya tiyang gayuwanipun enak kepenak mukti wibawa sing tanpa rekoso. Menika gayuwanipun. Lah menawi sedaya tiyang sampun ngertosi Ratu Tira Prabu Duryudana. Indraprastha dikukup karo Prabu Duryudana. Rikala kesukan dadu iki sampun. Badhe kados pundi menika hak wonten ing pangwaos paduka. Nyuwun pangapunten, kula menika ngawula wonten negari Ngastina. Kula boten ngawula wonten ing Talakanda Perempuan. Kula menika patih, kula sanes cantrik. Aku ngerti kowe kuwi patih. Ning kowe iki mbok yo eling. Emut kados pundi? Kowe iki ra wong sabrang to kowe iki. Ayo. Kowe kuwi wong sabrang, kowe iki paribasan uripmu kaya kemeladean. Kowe iki uripmu kuwi nemplek karo wit liya. Kowe kuwi wong plasa jenar. Kowe iki nang kene iki mung kadang katut. Kowe aja melu napa bab perkara negara iki. Sing duwe negara kuwi aku. Mingkem lambemu. Modian ora kowe. Krungu ora? Bosok kupingmu. Wala dikandani kaya ngono kurang cetha piye ora gamplang apa to. Wong sing bener becik kok senengane kok mrono-mrono. Daya menika pemanggih dipun tampi. Monggo mboten nggih teko pethak mangsa borok. Apa kuwi entuk dening para Sapergung sirah janma mangsa borong. Apa kuwi blorong? Wis aja guneman karo wong degling. Ndak dadi edan kabeh. Kakang Prabu Ngawangga. Kula wonten dawuh. Kula semanggaken Kakang Prabu kados pundi? Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Toe pati. Ora apa to cocok karo aku. Dikok pawen patun nek rumiyin. Oh nggih nggih. Nyaru-nyaru wus. Sedumuk bathuk senyari bumi. Jadi, badhe kados dipun kakang menika gesang wonten negari Ngastina kinayoman dening Prabu Duryudana. Kula mboten saged malsih menapa-menapa kejawi namung kekiyatane jiwa raga kula. Menawi ngantos Barata Yudha menika murung paduka Yayi Prabu ngulungaken negari dhateng para Pandhawa, pedah menapa? Kula ngawula wonten Ngastina. Jiwa raganipun ingkang Raka Ngawangga menika tanpa gila mboten wonten pitupasipun. Ibaratipun kula menika darbi sambutan kanjeng Prabu Duryudana. Jadi, salebeting parpatan menika namung pinanggih wonten kalih golongan. Golongane Brahmana lan Satriya. Nadyan to menika nunggih sak panggenan namung dharmanipun benten-benten. Menawi Brahmana anggenipun tumandang karya. Menika ngginakaken peninging cipta meneping rasa sugih pangapura lan welas asih menika Brahmana. Nanging menawi satriya anggenipun nindakaken jejiban kanthi to sembalung uleting kulit. Jiwa ragane dipasrahake nek perlu mentang langkap adu trampiling polah curiga. Nyododo ndidodo. Yayi Prabu sampun mangrutinga, sampun kendho ing raos. Menapa malih menawi midhangetaken pangendikan para sesepuh ngalipun ngagengaken pangapunten gedhekake pangapura welas asih menika mangke badhe ngasuraken kawibawan menapa malih menawi wonten setunggaling sesepuh namung pamer umuk mameraken dumateng keprabonipun minangka liru menapa Yayi Prabu inggih remen menawi jumeneng ratu negarane negara mung negara wewean negara lungsuran tengok-tengok nemu kethuk menapa kados ngaten menika jiwaning satriya menika sanes jiwaning satriya Yayi kepareng Yayi Prabu ingkang wening ing penggalih sampun ngantos nampi pangendikanipun para wadul ingkang ketingalipun tresna ingkang badhe ngrapuhaken balung
nyidakaken kegiatan. Karno mingkem lambemu. Kowe meneng ora? Wong semene iki padha midhanget, sing dipandheng mung aku. Tegese kowe ndumuk rasa najan to anggap para sesepuh. Ning tibane ngendon ana ratu sing mamerake bandane, ana ratu sing nglengserake keprabone. Karno, ora ning ujube wong tuwa kok ngajap anak putune padha kekerengan. Ora ana jamake wong tuwa gadang anake kon padha peperangan, gadang putune kon padha dredah kuwi ora ana. Kabeh gayuhane ayem tentrem, rukun, tresna. Karno aja kaya ngono to, Ger Karno. Kowe kuwi anakku mantu sing tak tresnani. Nanging apa dadine? Aku dadi ora seneng karo ucapmu merga saka patrapmu nggonmu nyamah kawan para sepuh. Aku ora maido kendelamu. Kowe iki wong kendel, kowe iki wong pinter, kowe iki wong digdaya, ning ora mapan, ora patrap. Ora usah mamerake. Bab perkara kasektenmu. Wong sekti iki lho. Kowe ngerti to, mara tuamu. Kowe kendel ya kendel, ning kowe urung tau to mateni mara tuwa. Apa eneng lelakon anak mantu mateni mara tuwa ning Prabu Salya, Narasoma lho, mateni Bagaspati. Apa saiki diwalik lakone? Ya, kowe mantuku karep wani mateni karo mara tuwa, pancen wani mateni mara tuwa. Cobanen. Prabu nyuwun pangapunten. Sampun kelantur-lantur Rama. Aduh, yen. Ketrucut pangandikanipun ingkang Bapak iki kados ngaten menika. Watakipun ingkang Rama ya Prabu iki kados ngaten menika. Nek ora ngono dudu salya. Boten kiyat raos sing manah kula nggih. Menawi kula menika mireng pangandika ingkang kados mekaten sinten tiyangipun. Coba piye? Upami panjenengan dados kula. Mesti nggih runtik raosipun. Inggih, Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Pados sampun ngantos dardah wonten madyaning kula warga. Koko Prabu sarwa paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati kula ngaturaken pasegahan para krami. Mugi kunjuk sandhap pepadanipun Jeng Koko Prabu kawula nuwun. Inggih Yayi. Kula tampi seperbagenipun Yayi Prabu ngastana ingkang rumentahipun Kakang Dwarawati kula tampi tangan kekalih. Kula kalungaken ing lungaya kula petekaken ing Pernaja Peketing Werdaya Mawana Bawa Laksana boten langkung. Pudyastawanipun ingkang Raka Dwarawati mugi katampiya Yayi. Koko Prabu kula tampi dawuh pangandikanipun Jeng Koko Prabu amawah ana jejimating gesang kula. Lho niki kaluhuran sabda paduka Yayi. Koko Prabu kagiyat raos manah kula sak sampunipun paduka Jeng Koko Prabu pareng rawuh wonten negaring Astina. Baya wonten wigatos sing karsa punapi suwawi kula aturi paring pangandika. Yayi Prabu mugi dadosna ing kauningan upami ingkang Raka menika mboten matur tartamtu paduka Yayi Prabu sampun uninga menapa ingkang dados wigatos sing lampah kula. Ngaten Yayi. Sowan kula menika namung minangka
talange ngatur dutaning Pandhawa ngemutaken paman paduka Yayi Prabu Duryudana rikalanipun kesukan dadu. Para Pandhawa kasuran ngantos negari Indraprastha sak jajanipun dados pawengkonipun Yayi Prabu Duryudana kanthi prajanjen menika Pandhawa kedah nglampahi Wanaprastha kalih welas warsa laminipun kawimbuhan setunggal warsa sesingit. Nyatanipun Pandhawa nindakaken menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Yayi Prabu. Semanten ugi setunggal warsa sesingit boten kadenangan dening para kadangsa Kurawa ingkang tegesipun Pandhawa saged mestuti dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Menawi sampun ngaten, kala semanten Yayi Prabu kersa mangsulaken Ngendraprastha sak jajanipun miwah sepalipun negari Ngastina. Mila Yayi, semangga dinten menika kula aturi netepi berbudi bawaleksana. Paduka Yayi Prabu menawi ngeman kadang taksih ngeman kekadangan tumunten kula aturi maringaken inggih menika Ngendraprastha sak wewengkonipun miwah sepalihing nagari Ngastina. Yayi dinten menika badhe kula wangsulaken bumi Ngendraprastha sak jajaripun miwah sepalihipun nagari Ngastina badhe kula wangsulaken dhateng para Pandhawa. Halah dalah syukur mangayu bagya Yayi. Matur nuwun Yayi. Paduka paring dawuh nglilakaken maringaken mangsul Ngendraprastha sak jajanipun miwah sepalihipun negari Ngastina. Nanging Yayi nyuwun pangapunten. Renipun Kakang menika minangka duta kedah wonten kekancingan. Liripun pratandha yektinipun menawi Paduka Yayi Prabu Duryudana sampun nglilakaken bumi Ngastina kedah wonten tandha yektinipun. Keparingipun Kanjeng Koko Prabu kedah boten ketang nawala dalancang sak kebet. Mratilaken Yayi Prabu sampun nglilakaken bumi Ngendraprastha sak jajanipun miwah sepalipun negari Ngastina tumunten dipun tapak asmani dening Paduka Yayi Prabu Duryudana. Pamasengguni wonten timbalan iki kalih pustaka. Duriki panjenenganipun bakal nyerat nawala kekancingan miwah tapak asta. Inggih ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Sinten. Rata Kyai Jodara mampah ngambara ing wiyati sumusuping mega mendung kakyat Kurawa kasan malibat prataning Jawata catur narada kanwa Janaka. Lah ing kono to wau eling-eling Patih Sengkuni parabane Sangkaha Juling kadawan manjing bale pustaka kinen mundhut dalancang miwah sranane Prabu Duryudana nedya tapak asma nanging Sengkuni ora manjing bale pustaka manjing jroning Daturaya matur kelawan ingkang Mbakyu Dewi Gendari wadul kalamunta Prabu Duryudana nedya masrahaken bumi Ngendraprastha sak jajanipun sarta sepalipun negari Ngastina. Eling-eling Sengkuni lan Gendari wong dampit. Sengkuni Gendari wong dampit laire bareng. Ibarate ati loro dadi siji mula Sengkuni kon ngetan-ngetan kon ngulon-ngulon semono uga Dewi Gendari. Dupinapi atine Patih Harya Sengkuni kagiat Kurawa kasan. Petrek-petrek minggah pendapi paring duka kawan kang putra Prabu Duryudana. Duh anakku nggih Duryudana. Duryudana
Kanjeng Ibu. Wonten pikatos menapa dening Paduka Kanjeng Ibu minggah ing stinggih Paduka Pak. Apa bener yen to pancen kowe bakal balekake Bumi Indra Prasta kelawan negara ngestina separone? Ya ngono. Duryudana. Yen to pancen kaya mengkono kuwi jenenge kowe ora bisa muktekake kelawan kadang para Sata Kurawa. Yen to nganti Bumi ngestina separone mbok wenehake kelawan Pandhawa. Dalasan baline Indra Prasta. Kadangmu Kurawa kuwi cacahe ana 100 ora mung kowe dhewe Duryudana. Yen ngono kowe ora ngeman kadang. Ora ngeman karo ibumu. Yen to pancen ora wani gondeli Bumi Ngastina. Ngendra Prasta pedah apa? Kowe dadi anakku. Putrane Prabu Dastarastra. Traiku semua rebet maduwi dening tapa tedengan Danawari mengkono jregete wedi mati. Gondelana prajamu. Yen to mungkin seling karo ibumu. Yen kowe ora gelem gondeli Kamukta Negara Jenderal Ngendra Prasta, kowe dudu anake Gendari. Kados pundi Yayi? Keparenga Paduka Yayi Prabu sampun ngantos kodheng ing penggalih. Keparenga Paduka Yayi Prabu Duryudana tumunten enggak paring dawuh, paring keterangan ingkang gumathok. Keterangan bab perkawis menapa? Kala wau Paduka Yayi Prabu nedya tapak asma. Damel pusaka Nawala kekancingan maringaken Bumi Indra Prasta dalasan separipun negari Ngastina. Mangrungokke omongan kula. Mangomongke kali para Pandhawa kali. Sedumuk bathuk senyari bumi. Duryudana ora bakal mbalekake Bumi Indra Prasta dalasan bumi tira separone. Oh, sebenarnya ngomong separuh. Seprapate ora tak wenehake. Sebenarnya kok seprapat. Sak prowolon ora tak wenehake. Sebenarnya kok sak prowolon, sak pro 16 ora tak wulungake. Kok sekilan ora tak wulungake. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ah, Bratayuda dadi.